Yamaka Waga, syair ke-17. Idha tapati pecha tapati papagari ubhayatha tapati papang me katanti tapati hiyo tapati dukating gato. Yang artinya, di dunia ini ia menderita, di dunia sana ia menderita. Pelaku kejahatan menderita di kedua dunia itu. Ia meratap ketika berpikir, "Aku telah berbuat jahat." Dan ia akan lebih menderita lagi ketika berada di alam sengsara. Yamaka Waga, sair kaping 17 ingkang tegese ing donya iki dheweke nandhang kasangsaran. Ing alam sabanjure dheweke uga nandhang kasangsaran. Sapa wae ingkang tindake candala bakal nandhang kasangsaran ing alam ngendi wae. Dheweke sesambat nalika kelingan, "Aku wis tumindak candala." Lan bakal luweh dene nalongso nalika kudu tumitah ing alam kasangsaran.